Ini kita akan pergi ke Karangtengah main drum band. Ya. Suwe ora main drum band iki akhirnya main drum band. Wis tuwa ora apa-apa. Penting jenggote wis dikerok iki. Sekolahanku iki ASE. Sekolahan sing 7 tahun kepungkur aku lulus ning kene. Madrasahe aliyah ning kono, MTS-e ning kene. Jadi kumpul. Lah Oke. Lagi loading alatnya diunggahno ning truk engko bakal. Bar kuwi terus mangkat. Cus. Tunggahno adik-adik kae. Oke, iki wis tekan gone jan dualane welek banget. Iki posisi langsung main, gak untuk sarapan iki, Wah. Main rek. Waduh, pol. Tambah. Mancing kabeh iki. Wesel. Hutan aja nih. Orang utak iki rong desa. Wah. Oke, alhamdulillah iki wis bar iki lagi mangan-mangan iki bar kuwi terus mulai engko. Oke, waktunya mulai. Iki lagi loading alat diunggah ning truk neh. Ben supaya cus langsung mulai. Oke, alhamdulillah perjalanan kali ini selesai dan sampai jumpa di lain hari lagi.